kal nikah sopo abdulya alba'la ing lanangan wapet wuti'at lan kalih temen-temen wusdin wati sopo adunya fi maudi'in akhara ing dalem panggonan kang weneh minhu sangking baklu bidak badi lan kalih dadi genti ma'akbala ora madep opo adunya dunya li khutto biha kedue wong kang ngelamar ing adunya li kotlihim kanggo madani ing al khutto li khutto ngwa kotilan ing wong kang den pateni siji kotilan ing wong kang den pateni siji ini setuhune ingsun iku lamu hutarun yakti wong kang kebujuk wa innal bila lan setuhune bosok iku yuk malu den lakoake apa bila fi jismi ing dalem jisim ingsun kolilan kolilan saidik saidik tazawadu gawiyo samu sopo siro lil mauti kanggo mati zaten ing samu fapet nada mongko temen-temen undang-undang sopo almunadi wong kang undang-undang arrohilah cawis-cawis sosiro ing budal arrohilah cawis-cawis sosiro ing budal ngaten. Dados kula sampeyan niku mbendino niku wis dikei pengumuman karo malaikat arrohil arrohil iki wis bebudal lho ayo iki wis bebudal lho ngoten krungu sampeyan ya budek kok marai mabuk. Malaikat niku bendino angger bar maghrib niku muni yo pebudal lho kisan pebudal lho krungu sampean gak krungu soalnya bu budek. Kok kakean dosa niku kesempelan dosa ngoten lha nek wali niku muga ora duwe dosa dosane saiki niku krungu ngoten niku krungu niku ngoten niku. Lah kula sampeyan niku nggih wong biasa kakean dosa, dadine dosane niku nyempeli kupinge. Bendina niku wis dikeki pengumuman arrohila arrohila yo budal lo kilo. Wong nang ngatake nang wis adek kowe iki. Ngono. Ngoten niku yo ora krungu dikandhari. Bahkan malaikat iku ana sing muni, kelo. Buntelem kain putih wis disiapno nang sumberjo kelo. Ngoten niku. Gak krungu sampeyan. Gak kerumun ya wes alhamdulillah gak keru gak kerum cek semangat ngerumat putune cek semangat apa ciri apa no astagfirullah piye mam duwe tuku truk cok engkas ngono ayo ngono ya apa kon wong sing ngelamar wong wedok niku upama dikandani le we kok aku krungu pe oleh kae ya madhe kae ngono wis disisani wong akeh ngono iki sida to gak rong gak sih gak sida lan ngoten la dunya niku ngoten dunya niku mbok lamar ape mbok nikah niku anakan kowe ra roh nek dunya ngono mbendina niku wis duwe lanangan ngoten. Lanangane niku ngranu dipateni cok cok cok. Akeh wong mengeyo apik krana dunya-dunya ngono iki terus mundak elek mundak elek mundak elek ngoten niku padha karo kotilan kotilan dipateni cok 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 ngoten modele ngoten. Dunya niku kaya wong wedok sing ayu angger ngrabi wong lanang dipateni. Ku nek wis rondo eneng wong lanang kepencut neh pateni neh. Ku neh eneng wong kepencut neh paling nek aku gak paling ngono sing wong lanang sing guri niku ngono. Nek aku gak paling ngono dipateni neh ngono ae. Lah kula sampean iki alah nek aku nek duwe dunya akeh gak aku tak gak nang masjid tak sedekahno. Terus duwe akeh tenan ya serengen nek wong njaluk sumbangan ya sereng. Kebok golek. Assalamualaikum tok minggu map. Ngaten iki lah. Kotilan kotilan. Air kabu tegese numpak sapa sira kabeh markubakum ing
tumpaan ira kabeh wasiru lan mlaku sapa sira kabeh fitorikil akhirati ing dalem dalan akhirat. Wal maqalatul isruna utawi makalah kang kaping 20 iku an Hatimin Al-Asami saking Hatim Al-Asam rahimahullah. Annahu setuhune Hatim Al-Asam iku qala dawuh sapa Hatim Al-Asam. Al-ujlatu utawi kesusu ail isra'u tegese kesusu fil umuri ing dalem pira-pira perkara. Iku minas syaitoni saking setan illa fi khamsi mawadi'a angin ing dalem lima pira-pira panggonan. Fa innaha mongko setuhune ujlah ail ujlata tegese kesusu fiha ing dalem khamsin. Iku min sunani rasulillahi saking tindak lampai rasulullah sallallahu alaihi wasallam. It'amud daifi suwici aweh mangan ing tamu bima kelawan barang layatakan lafukan orang ngudi-ngudi sopo uang indal madifi ono ngersane tamu iza nazala tetkalane wis manggun opo ma sopo daif ait daifu tegese tamu fi manjilihi ing dalem omae wong. Wa an Abi Hurairah talan cinarita saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasulullah man utawi sapane wong iku atama lamun aweh mangan sapa man akhahu ing sedulure man al muslimah kang Islam syahwatahu ing kepinginane akhahu kharramahu mongko ngaramake hu ing man sapa Allahu taala Allah taala alan nari ing atasin neraka. Akhraja ngriwayatake hu ing hadis sapa Al Baihaqi Imam Al Baihaqi. Wa an Abdullah bin Amr bin Al As lan cinarita saking Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma. Anna Rasulullah setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasulullah man utawi sapane wong iku at amalamun aweh mangan sapa man akhahu ing sedulure man minal khubzi sanging roti hatta yusbi ahinggo paring warek sapa man hu ing akhahu wasapa lan nginumi sapa man hu ing akhahu minal ma'i sanging banyu hatta yurwiya hingga nyegerake sapa man hu ing akhahu bauda mongko aduh sapa man menenari sanging neraka sabak akhonadika kelawan pitung kali pitung gawan pitung parit kulu khondadin utawi saben-saben kali siji utawa jurang siji iku masih rotu sabini ati amin pelakon pitung atus tahun. Akhrajahu riwayatake ing hadis sapa An-Nasa'i Imam Nasa'i wa Tabrani lan Imam Tabrani wal Hakim lan Imam Hakim wal Baihaqi lan Imam Baihaqi wa tajhizul mayyit lan ngrumat mayit bil husli kelawan ngedusi wa takfini lan ngulesi was sholati lan nyalati alaihi ing atase mayit wa dafni lan mendem ida mata tatkalane wis mati sapa mayit yakinan kelawan yakin. Ruwiyatin riwayataken annahu setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi inna awwalama setuhune kawitane bareng yujaza kang den wales sapa al mukminu wong mukmin ba'da mautihi sawise matine mukmin iku ayyu faro ing yen to den sepuro apa li jami iman sekabiane wong tabi akan ngetotake sapa iman jenazah tahu ing jenazahe mukmin jenazah tahu ing jenazahe mukmin rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Al Baihaqi Imam Al Baihaqi waruwa lan den riwayataken annahu setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi idza mata tatkalane mati sapa ar-rajulu wong lanang min ahlil jannati saking ahli swarga istahya mongko isin sapa Allahu Allah azza wa jalla ayu aziba ing yen to nyiksa sapa Allah man ing wong hamala kang nggawa sapa man mikul sapa man hu ing mayit hu ing man ar-rajul hu ing ar-rajul wa man lan wong tabi'a kang ngetotake sapa man hu ing ar-rajul
wa man lan wong sholat kang nyalati sapa man alaihi ing atase ar-rajul. Rawahu riwayatake hu ing hadis sapa Ad-Dailami Imam Ad-Dailami. Wa tazwijul binti lan ngrabekaken bocah wadon idza balaghat tatkalane wis balek sapa bintu. An Aisyata cinarito saking Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku zawwaja lamun ngrabekake sapa man bintan ing anak wadon tawwaja mengko paring khuluk paring kopiah sing apik ngoten nika kaya nggone raja ngoten nika tau wajah mongko paring kuluk hu ing man sapa Allahu Allah yaumul qiyamati ing dalem besok dina kiamat tajal muluki kelawan kuluke raja akhrajahu ngriwayatake hu ing hadis sapa Ibnu Syahinin Ibnu Syahin niki wau nerangake bilih Imam Khatim Al-Asam niku dawuh eneng kesusu niku elek sangka napa niku kesusu niku apa-apa niku nek kesusu niku elek kejaba eneng limang perkara sing kesusu ndah niku apik ngoten nggih nomor siji napa nyugahi tamu nomor loro napa ngrumat wong mati ngoten nggih nomor telu napa ngrabekno anak wedok nomor papat napa nyaur utang nomor lima napa tobat napa apal jenengan nggih eneng barang lima sing kesusui gak popo nomor siji napa wau sugah daya sugah daya nek eneng daya nang disugahi raketang wedang sak cingkir ora ketang ketan sak lepek nggih ora sah yo ora sah ora sah apa ora sah maksa-maksa ora sah maksa-maksa kok mekoko mbok golekno minum wadah kono mbok gak sah gak sah pokoke yes apa duwe mungkin di banyu kendi utawa pokoke ya wis sak anune kono ngaten nggih. Lah niku sugih tamu niku nang gage ngaten nggih nang gage lah nek wis mbok sugihno wis niki sing tak sugih ya kur iki sing aja mbok arep-arep apa nang iki kok kowe nang ngenteni nang ngene kandhani wong e kok nang cek ngenteni apa masane pedhe yo yo sing